Kasungguyung Togi Audio Rental Oge Mustika Production New Santana iki lho Bocai. Bye.
Pak Raji, Pak Heri, Pak. Pak Sinten, Pak. Papaan. Eh, Pak Sinten, Pak. Lah yo kok lali piye, Mas? Lah angkat iki, Pak Sinten. Lah iso takok dulur barang. Ngundang takok dulur sing dipendem barang kaya. Pak Sinten. Oh, Pak Pandu. Pak Sinten, Pak Pandu. Oh, nggih. Onje. Piye, Neh? Ocer wis. Iku bojomu Pak Pandu. Oh garwane niki. Bojomu. Oh rene-rene. Garwane? Heeh. Garwane jam minggah. Bu. Bu Pan Pandu. Bu Pandi. Ini Bapak Pandu dan ini Ibu Pandi nih. Iya. Oke yuk batekno. Sekar bisa. Nong desa. Josh.